Mandap kono Bu Kesi. Monggo pun bebas mawon Pak, napa. Mosok bupati arep nembang Mangkupura ora mungkin. Bebas to iki? Bebas. Ya, nek bebas ya ora usah nembang wong bebas kok. Tegesipun nembang bebas ngoten lho kok ora nembang piye ora. Bupati mriki kok jane. Jenengan mriki lho, Pak. Apa kae? Caping gunung ya? Wah, siap. Caping gunung. Rendro Songo. Nggih. Luar biasa. Jenengan menawi rawuh teng acara bersih desa menapa acara syukuran ngoten niku sok-sok niku kula nuwun sewu lho Pak ngamati ngoten mesti nilari kalian panitia nggih. Nilari nasihat ini lho, petuah-petuah yang hebat ngoten lho. Sami teng mriki kala wau nggih ngoten, luar biasa. Nggih. Piye iki? Saben bengi nyawang Men semangat genjleng. Menawi piyayi Surabaya naminipun Pak Prapto niku bos batu bara Pak. Sak jenggelengan ngeten mesti nyawer sak juta riyen niku. Aku du bos batu bara. Batu baterai kok. Batu baterai. Batu listrik mau kok. Nggih. Tanggal 30 Februari kok ya. Yen memajang mung karo janur kuning. Biasane nek kanggo anu kae iso mencolot-mencolot ngono lho ya. Nggih, jane kang mencolot jenengan Pak Bupati. Biasanipun jenengan saged mencolot lho. Niki kula soalnya nembe. Kok ora mencolot ya? Bar iki mencolot nggih. Bar iki kudu mencolot Pak. Nis ajeng kula kudang riyen. Bu Kesi. Dalem. Sampeyan karo Pak Bupati padake apri ki lho. Kan mencolot ora. Kembang wae. Kembang wae weton. Awas. Gunung. Ya, Pak. Wah, ora dadi aku arep mencolot. Aku sungkan arep Pak Bupati arep mencolot. Ya ampun. Aku kelingan lho, Pak. Apa? Kelingan aku ki jaman Pak Bupati kagungan kersa mantu Mas Elias ke lho. Oh, neng anu kae. Neng gedung Gedung kesenian budayaan. luar biasa. Kula niku Pak, kula jagong Pak. Kula becek Pak. Selawewu Pak. Kula bingung ajeng becek piro ya Pak Bupati. Gek kula niku Pak, parkir ki mati mubeng Pak. Teng nika lho Pak gedung olahraga. Mboten Stadion. sedeng, stadion. Ngalang-alai mantune kali Pak Presiden jenengan saingan saestu. Dadi mengke tahun ngajeng menawi Pak Bupati dadi presiden wah kula dukung Pak Bupati. Masyarakatnya buka sitok kok malah. Saestu. Jan meriah tenan. Ajeng salaman foto kalih Pak Bupati wis ora saged ora ketekan saestu Pak. Wedang rundene piye Bu Kesi? Wedang rundene. Rindene jos. Nyuwun sewu. Mas Yoyo riyen telas telung mangkok Pak. Muga beceke gur 100.000 Pak. Nyuwun pangapunten nggih. Oh, biar kowe. Lek jaluk ngapura karo Pak Bupati entek kowe. Pacitan. Pacitan sarwi Jenang.
Tidak ada duanya loh, Bupati Kerson Joget. Goyang tipis-tipis ngono kuwi ya. Lera Pak Bupati ku ndak eneng, talem mergo arep nanggap. Aja ngono Pak Bupati mau ngendika. Wong ngalem bono iki padha karo racun. Lho, nalika sore mau kok lemah kaya apa ora bakal ucul. Ayo. Mboten niki mboten ngelem yang bohong, tapi memang kenyataan dan terbukti Bapak Bupati sudah periode betul-betul menyejahterakan masyarakat Karanganyar. Saestu Pak Dalang dan kita sudah membuktikan kok nggih Pak Bupati. Bukti nyata, buktine duwe gawe kuwi lho. Tamune jan ora muat, Pak. Nika saestu mboten muat. Nika jenengan damel taruk malih teng dalan gedhe nika. Nuwun pangapunten. Lah iya. Pak, mboten Tugas napa-napa. pek Gur. Nyuwun pangapunten. Nyatune ketae ya wis anu modale iki wis entek ning duwe gawe kae. Loh, tamune pirang-pirang coba. Cateringan sak Karanganyar niku telas nggih, Pak nggih. Tiborong sedaya nggih, Pak. Nggih, Pak. Kirangan. Go Pak nembang mawon, Pak. Pun lali. Panas sudan. Panas sudan. Panas udan niku, Pak. Lagi iki enek sinden bener nih Bupati. Mbok ben Bu wis ora. Piye? Cengkoke panas udan terus parian. Ya wis ngono kuwi terusno. Walah Pak, kayam nak Bupati niku lho. Sik, Awas, Nun. ngeten Pak nyuwun wekdal sekedap men kreatif niki sindan-sindan niki. Ya. Ayo parian. Ayo, mulai Boleh parian. jenengan mendoakan Pak Bupati utawi Mas Bayantagi atau untuk warga Sawan bebas. Ya Mbak Lia ya Mbak. Bulan Juli Bulan Juli. kelahiranku, Tanggal Pak 30. Yuli presidenku. Bagus. Soalnya Pak Ah, Bagus. matur nuwun lah ngene iki lho Mas. Presiden ya Seneng aku cocok. sip lho ngono ku. Soalnya wayangan terus nek Pak Yuli presiden pasti wayangan terus Mas. Amin. Bedino lho sak Indonesia wayang. Betul. Kowe sak lempoe dalange. Sedina iso ping 2 lho malah dia. Nanti dalange ampun pun Pak lumpun Pak. Yang kedua Mbak Trihastuti Ernawati, ayo Ariel Tatum, ayo monggo. Gue ra presiden ya sudah iki nggo ya. Tarik kembali, ayo. Guwedi Wedi. tur nganggo dawa. Wah, wis iki. Terus apa? Bapak Yuli mugi tansah panjang hayaswa. Kuwi biasa kuwi ya. Lah kok Pak, lah kok mboten Biasa, medal biasa. areta. Biasa ya. Lho lho biasa. Pak, niki ora koso lho Pak Panjang leh mikir Yuswa Pak. biasa. Tetep kalah karo presiden Lah, lho. pripun Pak? Dongane pripun Pak? Pak Julius. Ayo, kalah karo presiden. Kalah Presiden karo nang wayang Maria. bendino. Panjang Yosua lek ora wayangan. Ya nang, ayo nang. Ayo. Ayo. Iki kok saya melorot mati 10 ki kok. Ya nang. Tuku kurma Tuku kurma, ning Solo Baru. lo baru. Pak Yuliat Mono Heeh. selalu di hatiku. Wah. Iki rada lumayan iki, rada lumayan. Sik. Iki Pak Bupati aku ngerti aku. Iki ora perkara pariane. Ketoke sindene sing 6 dikai 100 kok modele. Sudah tahu nanya. Urek iki. Ayo. Niki calonipun nggih mantune Piyai Karanganyar. Amin, amin. Nggih. Saking ngendi nggonmu kuwi? Subur makmur. Oh, ayo. Ayo nggih. Rika Palur. Oh. Selanjutnya ayo. Yan. Kagem Mas Bayan nggih. Nggih. Ketoke menyerah musuh Pak Bupati kowe. Nggih. Tuku celoki. Tuku celoki. Celok iki apa? Celoki niku gelas nggih mimik niku lho. Sloki. Celoki.
Celoki iki lho nang isor katos mudhun diceloki sisan kono. Niku dijeloki niku, Pak. Beh. Kowe iki senengamu kuliner karo bojomu kaya celoki. Piye ulangi. Heeh. Tuku sloki Tuku celoki. digawa neng sawah. Boneng sawah. Mas Taki Heeh. semoga sakinah mawat Sik, kowe ngenyek kowe. Mboten. Ngurung rabi kok sakinah mawaddah lho. Anu, Pak. Niki lho, semoga amanah. Ulangi. Malih sekali lagi. Apa nek gur mendem ning sawah terus amanah ora. Sekali lagi. Terus loki mau. Sekali lagi nggih, Mas. Iya. Mas Taki. Iya. Saumuranku lho, Pak. Pak Saumuranku. likur iki kono? Lah nggih, kula nggih. Oh padha. Nggih. Ning kono si Joko. Lah nggih, kula pun anak-anak. Nah iya, salahmu ning kono kuwi. Kowe lek jujur karo Pak Bupati, apa ngelem Pak Bupati genah entukmu sithik mergo ndek anak kowe. Lah nggih. Yo, slok. Selak ngombe sloki. Tuku sloki Heeh. digawa neng sawah. Mas Taki semoga amanah. Allahumma amin. Tak ajari. Ngelem Pak Bupati. Mergo sinden saarati sing nom dhewe kowe. Minimal 500 Mau kecekok. kowe njaluk otak iki lho, aja aku lho. Ya. Iya toh. Niki 100. Akhirnya dolke lungguh, Dek. Dolke lungguh. Aduh, ayo. Ya, Ning pantai Klayar Pantai layar. nembang ali-ali. Walah tsunami cilaka malah. Pak Bupati Karanganyar Heeh. ganteng sekali. Wah. Mlebu ya. Ya. Masuk, Pak. Ya. Masuk. Tak tambahi. Iya, Pak. Monggo parian sing apik dhewe mau presiden mau. Iki gandeng nom dhewe ya 150 ya. Presiden iki mau agak sulit masalahnya. Ayo. Bu Kesi arep parian ora? Oh, kula mboten parian. Nanging kula namung badhe menyampaikan napa wau ingkang dados dawuhipun rektor kula isi Surakarta Pak Nyoman Sukirna. Kula teng kampus panggih Pak Kirna. Kemarin ketemu saya. Nggih. Nggih, sok kenal nih, Salam Pak. kamu Kesi ngono kuwi. Nggih. Nggih, nika Kula wau sawahan aku lho. Nggih. Rektore kan ngringu daleme. Leres, Ya, Pak. kemarin pameran sinergi alumni isi Leres. nang Lawang Junjing. Nggih. Saya diundang. Nah. Wau kula kepanggih teng kampus. Jam piro? Jam 09.00 enjing kula mulan. Aduh. Ngeten lho, Pak. Kula wau. Lho, iki muga-muga Pak Kirno mresani niku tak share link Oh, ben iya. Pak Kirno preso. Bahwa tadi saya ketemu Pak Kirno, Mbak Kesi, nanti kalau ketemu Pak Bupati Juliat ngono, mohon disampaikan untuk kerjasama dengan kampus isi Surakarta. Oh beres Pak, mengke dalu niku kula ditanggap kalih Pak Bayan, disambat kalih Pak Bayan kula. Lah rencanipun badhe ngundang Bupati. Dalem-dalem. Kalimat sing mau lho. Nggih. Sambat mau ki tenanan disambati apa ditanggap? Ya? Kula niku kanca-kanca niki pun kula bayar sedaya, ora percaya Oh, takon. iya. Cah wis tak bayar kabeh to. Lunas Nyelawe, to. ayo. Sinden wis to. Mongko kula dereng pikantuk napa-napa keng Pak Bayaning niki pun lunas sedaya. Sumpah demi Allah, Pak. Aku mau dibisi Mas Taki, Nggih. wis dicaoske Mas Cahyo kok. Dereng lho, Pak. Apa rung teko kono? Dereng. Wah, Pak. gawat iki. Pancen pun kula tampa. Nek akhire kula balekne teng ketua panitia. Pak Sugiman ngoten. Iki kok mesti wong loro iki kok bar pesen lho. Napa? Pesen kon rukun. Kowe engko teko omah padu dhewe. Oh, ajeng kula cek, Pak. Wong lanang niku, Pak. Biasane Yakin aku yakin. Weh, mbok. Bu Kesi mbok sambar gelap urung nampa aku. awas lho ya. Oh, aja main-main karo duit lho, Pak. Lah wingi
Rapat tahunan koperasi kabeh peserta iki kak entuk dhuwit 300-an Njukuke ning koperasi, aku yang njukuk bar mulang jam 1. Jam 11 dhewe njukuk dhuwit kuwisan. Mongko gur dapure dhuwit 300 lho. Nggih, Pak. Kok sik ora. Jatahe dhek kan kudune pun dipendet wingi to, mergo antri akhirnya kan wis tak jukuk keri wae Bu engko ning kantor koperasi. Jam 11 dhek mulang, kula pas jam istirahat. Kula nggih kreatif to, wayah lengone klentik-entek minyak goreng telas kula teng koperasi. Jatahe Pak Cahya mau pun dipendet dereng Bu amplope. Dereng Bu Kesi nggo. Tak pendet langsung tumbas minyak goreng Pak, kreatif toh Pak. Dadi dhek rasa nampa soalnya wong lanang niku lek digaweni duit akeh bahaya mengke mboten gelem mulih ilang Pak. Niku mang bener nih Pak, mang lurus ke Pak niku Pak. Pripun? Jenengan nggih ngoten Pak. Tidak bagus itu. Ayo rasakan. Entuk bolo aku. Lah iya padha lanange ya ora bagus. Coba ibu-ibu tak takoni, bagus ndak itu kalau kita beli minyak? Bagus eneng aku kok Dek. Nggih Pak Bupati, wah matur nuwun sanget Pak. Beri kepercayaan full. Kalau diberi kepercayaan full itu apapun nggo panjenengan. Iya gitu loh. Nek sampean ragu-ragu, eneng sing didelikke. Turumus. Cul ngono malah nek sampean lunga sik nyok iki gawane sisan iki tak sangoni apa piye no baline luweh akeh pancingan coba ya coba sesuk pancingan disangoni nek tindak iki Mas sing nggon jajan-jajan kono mbok menawa nek petuk kanca-kanca 5 juta kon nggo jajan lha Balike luwih akeh nggih Pak. oh balike genah balik ora kurang ngerti ya. Gatuk. Saestu ning Pak Bupati kalih Pak Yoyo Mas Cahya Putradi panjen gatuk. Benjing menawi teng Batam. Bintang tamune jenengan mawon pelawake. Mengke kula Pak, mengke kula meling bintang tamune mimin kalih Apri mawon Pak. Lucu niku banci. Gene niku soalé napa? Apri niku pun kadung jatuh cinta kalih niki. Oh iya. Tengah awi diwambungi Pak. Diambung kula niku mboten ngerti lek niku banci. Wah kula ngamuk, nesu kula tekan omah. Kula nembe ngerti lek niku lanang. Tiwas tak amuk, tak kuaploki wis pokoke wis ngamuk kula. Lah piye lho wong pipine ya halus Apri lho lah. Ono perawatan terus ning Melisa karo Ella. Pesene Pak. Sinten lho? Pesene Pak Rektor. Pak Rektor. Ya. Nggih. Pak Rektor apa Wakil Rektor? Pak Rektor ka Pak Nyoman? Pak Nyoman Sukirna nggih Oh, Pak Rektor. Sak tawani kemarin. Isi itu anak penyanyi dalam yang ngeringo, banyak sing dalam di Karanganyar. Silahkan bikin apapun kreasinya. Isi nanti tak fasilitasi neng gedung kebudayaan. Gitu loh, kan anyar gedungnya. Siap, Kreasi siapapun yo, wayangan yo apa-apa terserah. Digladi sih Pak aku. Itu nanti mungkin habis lebaran lah. Supaya ada apa namanya karya dari isi itu nggih lah nanti monggo di apa direalisasi tak ragatane mengke mboten sawat ya kan pertanyaannya kan terakhir paling niku lho mengke biayane king pundi ngono mulo tak Nanti cegati malah. apalah kok soalnya ya Lek masalah niku mboten ngertos kula Pak. terus panas sudan aling-aling capek gunung Radian wadon sarto lanang inumane banyu
bening. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita luar biasa. Teruske. Nah iki nggo Panjer ya. Panjer Batam. Panjer Pak. Batam. Matur nuwun Pak. Ya. Alhamdulillah dibuka mboten Pak niki. Oh isin kowe engko mbok buka. Soale ana Matur nuwun Pak. mboten panjer engko mbok hitung tenan ya. Gorene Bu Kesi nggih pancingan mau lho. Oh, ora ento. Wis mlebu dhewe Matur nuwun to. nggih. Sembah nuwun sehat selalu Matur nuwun, amanah. Pak Bupati. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun nggih. Mbak nyuwun pangapunten ya. Ya. Kuwi mau tak gorono engko dibalekin ya. Sakke ya. Sembah nuwun Bapak, sembah nuwun. Wah, ayem tenan. Nggih. Nggih. Agem warga masyarakat Sawahan, kula teng mriki nggih warga enggal sampun kirang langkung 8 taun. Monggo kita sareng-sareng kompak lan njagi kerukunan. Mugi-mugi Sawahan mriki tambah ngrembaka, tambah maju, subur makmur, rezekine lancar sedaya, paringi sehat, panene uga lancar. Amin. Amin. Nggih. Yo, caping gunung Bu Kesi. Yo. Dek jaman sing padha prihatin. Ayo. Ora apa-apa suwe ora tanggapan. Heeh. Ora apa-apa iki sik penjajakan. Ya. Monggo Bu Kesi. Sekara bisa Angkat ke.
apa iki? Nyapa? Dia pengen pengen ngadeg. Ayo, mergo pancen dhek iki pengen dadi presiden mula ya. Hebat, sangat luar biasa. Ya. Mbajutke pamundhute Pak Bupati Caping Gunung. Ning wingi ya pembukaan Car Free Day Sawahan sing digelar ana ing RW 23 ndelalah nalika semono ki dibuka karo Bapak Lurah, karo Pak Camat. Oh Pak Camat sing Pak Hari mbiyen. Mapane ana sak ngarepe omahku kae nggen gapura kae. Lah ndelalah ning kono kuwi aku ngerti ibu-ibu sing padha senam. Oh iya, cantik-cantik. Yayi sawan yang sangat hebat. Iya, Nadyan wis sepuh-sepuh walah. Nek kon senam luar biasa semangate lho. Ha iya, Yang ngastane piye sepuh terus bokongi gede-gede bareng mencolot suarane kakok-kakok. Ha iya. Engko ditampilke ibu-ibu. Wis sepakat wis kencan kok ning engko dhisik ben nonton wayang sik. Ha iya. Mulai ibu-ibu saya ngantuk lan jogete malah saya apik. Ha iya. Ning sadurunge ibu-ibu wingi pas pembukaan Car Free Day wingi uga aku nalika mlebu ana omah banjur nginceng Pak Bayantaki nembang lali janjine. Karaoke. Iya, tenan aku krungu dhewe lah. Iki sok pas kepiaan bisa dimanfaatkan nih. Sore mau Mas Bayantaki ya urung pidato, ya tau diwakili karo Pak Lurah, Pak Camat karo Pak Bupati. Ya. Men dipromosekke nggen YouTube Kuntadi Channel mergo sing mirsani iki tidak kurang dari 1.500 orang pasang mata nonton gebyakane Pak Taki. Ya. Men munggah kene dasare pas ulang tahun no. Pokoke ngriki Mas Dayan. Wes gelem ra gelem kudu rene. Nek ra gelem munggah aku malah sing medun kok. Ayo. Ku tak tang. Ya, pelak. Ayo. Monggo Pak Bayan aturan tinggal wonten ing panggung maring lelipun ing para biasa mugi berkah Allahumma amin Pak Bayan datang penontonnya warga senang wayang kaya pun tapi putihan kok sik nggih pancingan tak goleke waranggana sing statuse masih single ya. Mang pilih piyambak Pak, bebas niki. Yen sing mepet niki jenenge Umi. Niki paling mboten nggih 750 niki. Niku Mbak Winong nggih enten. Mang pilih sing pundi? Sing nomor 1 napa nomor 3? Nderek mawon. Mang noleh ngriki, mang sawang sik aja. Iki sing nomor 1 napa nomor 3? Nggih. Nderek bapak mawon. Non? Nderek panjenengan mawon. Nderek. Mang pilih ki mesti tetep Lek bener. kula mangke sing milih sampean kula pilihke king Dangkrong lho malah ora. Ayo. Ya nduk anu Umi mau ki wis gambyong kok si Winong mau pamundhute Pak Oka Wijo. Wibowo ayo. Nggih. Lek Mbak Winong niku pun gadah pacangan. Oh, Lek Umi niki bar putus. cocok berarti, Pak. Cocok niki nggih. Ayo. Pun. Ayo takoni sik Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Bayan, Mas Bayan. Nggih, Mbak Umi. Aku mbiyen cita-citaku pengen duwe bojo dalang, saiki pengen duwe Pengen duwe apa? bojo perangkat, Pak. Perangkat. Nggih, perangkat. Perangkat itu Perangkat sing jelas apa? RT RW apa? alah sak entene mawon. Aja sak entene ning sampean ke lho ning TV ya.
disawang jejer karo Pak Bayan. Wah, sangat serasi. Bener. Ya ta. Mbak Umi kaya Komorate, Mas Bayan kaya Komodo. Guyon Pak Bayan. Lah nggih wis dandan bagus kok kaya komodo. Mboten semangat ngoten lho tegese. Enggak, jeng nembang napa? Tetek ati. No? Tetek ati. Tetek ati. Nggih. Piye cah? Dua tetek ora kuwi kok. Lah kula ya ora iso nembang Jawa ya, Pak. Mbak wingi lali janjine kon apa ngoten? Oh lali janjine. Nggih, aja nganti sampean lali karo janjine terhadap warga masyarakat sawahan. Lho ngono no. Nggih. Lewong saged. Nah, iki Lewong mawon nek. lewong oh iya. Nggih, lewong. Ngapa tok iki? Kaya bingungi roh Bayan ora. Mergo bagus lho Pak Bayane. Ayo. Mengko untuk jodoh Bayan cilaka lho Lah pripun to, Pak? Angger kowe nang omah nang mlumah langsung distempel kowe ora. Lah iya. Bayan mboten gadah stempel ya, Pak. Sing Mboten gadah to? Pak Lurah. Oh nggih. Nggih. Alah. Ning nampa bayar yo an. Oh lah nggih. Gawe dhewe lak ya iso. Yo, langsung mawon nggih, Pak. Monggo. Lho matuk anu sik no karo men sopan karo Mbak Umi. Mbak Umi, kula dipun kancani nggih, ngono. Piye ngono? Dik Umi. Dik Ajeng nyuwun tulung Kakang Mas niki dipun rencangi. Injih, Kacang Mas. Kakang masuk kacang mas ora. Kakang Mas. Ya, apik iki. Ya, coba kaya apa gerak gemulainya Mbah Bayan nih. Nah, Yo diaturake lewong tetes. Ngaturaken sugeng kondur dumateng Bapak Bupati. Matur nuwun Nggih, dumateng matur Bapak nuwun rawuhipun. Bupati Dr. Andes Yuliatmono, mugi-mugi pinaringan slamet dumugi dalemipun. Amin ya rabbal alamin. Nggih riyen Pak Bayan. Niki ibu-ibu estu rawuh ngriki mboten bubu senam. Hah? Kondur. Waduh, wis ngantuk. Oh iya, nggih nggih. Ora apa-apa. Nggih, matur nuwun. Ya, engko enek anu perangkat desa sing berpartisipasi kok, Pak. Diwakili. Nggih, siap. Monggo Nggih, lanjut. Pak Marijan. Wah, nggih, siap. Nggih. Sabda Pandita Nyuwun tepuk tangan untuk Mas Bayan Taki luar Nggih, biasa. Matur nuwun. Kalian kula ngaturaken sugeng ambal warsa. Siap. Panjang Nggih, yuswa, matur nuwun. sehat, Amin, amanah. amin, amin.
sabar, tabah Amin, anggenipun momong warga masyarakat Nggih, nggih. amin. Amin. Nggih. Bar niki tetep dolan nggen kula lho nggih. Siap, nggih Bapak. Nggih, dadi mencethok hitungane piye iki. Niku dibahas keri mawon. Wah, karo sing penting Nggih. sukses sih. Amin. Penting warga jenengan seneng sih. Amin. Ugi matur nuwun dumateng para juru ladi, bapak-bapak yang mengeguhkan semua ini, matur nuwun sedaya. Nggih. Ngapa lho ngono lah napa? Nggih sangu. Wah. Sik, niki wae sing dereng entuk jatah pun ngelem jenengan ngangge parian malah sing nomor 2. Dadi mesake niku mboten entuk. Lah ngono ki sing nom niku biasane jajane kathah kok, Pak. Jajane sing nom niku kathah. Nek wong tuwek ngoten niku ora tau jajan malah. Wah, piye to iki? Tuwek malah saya ndadi lek mriki niku ora. Ayo wis suwek. Ayo nggih. Nggih, matur nuwun. Wis pokoke jos luar biasa. Nggih, matur nuwun, Bapak. Nggih, sembah nuwun. Monggo Mbah Marijan. Nggih. Nah, niki wonten nawala sekedap. Saking pepundhen kula, Bapak Profesor Imam Robandi saking Guru Besar ITS Surabaya. Mas Yoyo dan Sukesi salam sukses Madangkara Group. Nah, nggih. Pak Imam Robandi dari Gorontalo. Ayo, pengin ning Karanganyar saiki wis tekan Gorontalo. Salam hormat, Pak. Nggih. Ugi saking Bapak Maryono Blantik Sapi Sawahan RT 1 RW 6. Nyuwun gending podang kuning gubuk asmara dipun bawani kalian Pak Suwarno Ketua RT 3 RW 6 Sawan. Monggo Pak Suwarno mriki. Mau ya nalika aku neng mburi karo bapak-bapak ibu-ibu di punduti supaya ngaturake podang kuning. Engko diaturake. Tasik lenggah nggih Pak Warno. Pak Warno nggih. Ketua RT 3. Terus ya Pak. Wah nggih, monggo pinarak mriki. Monggo Pak Warno. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni. Pak Warno ngaturan mriki. Pak Warno. Monggo Pak, mriki Pak. Elok guyub tenan, nyeni tenan sawan. Wah, tenan jos. Nun, mriki Pak, mriki. Kedah minggah mboten napa-napa. Nggih, nggih. Sampun. Nggih, Pak Warno. Matur nuwun. Nggih. Pangapunten Pak Cahyo Kuntadi. Nggih. Alhamdulillah menika terang benderang. Nggih. Awit semangatipun para warga Sawahan. Amin. Nggih. Lajeng kemawon nggih, Pak. Nggih, nggih. Bu senior kita. Nggih. Ingkang menapa riyen? Bawa gubuk asmara mengke kalajengaken senior kita. Rumiyin nggih nderek. Dak kliwon latihan wonten ngene Bu Kesu nggih. Oh, nggih. Nyuwun tintinganipun, Pak. Nggih. Pak Warno Kyai sepuh senengane yo ning gubuk. Ayo. Apa-apa. Wiwit tane pangapunten seru. Nggih. Nyingkar nyingkur. Nggih. Nah niki nembe wiwit. Nggih. Wiwit tane nyingkar nyingkur lingsan yen mutan
sampan kang wuri Retno tulus nadyan ingku buk asmara menika kula nyuwun garap seragen Pak kula ajeng beksa wae nggih siap ning sindene kula pilihke nggih nggih pun nderek nggih kula angkate rumiyin Pak nggih nun kula angkate nggih angkat napa yen lewat aku kelingan ya ayo ya lanjut maju ya Kok kae yen aku lere ya iya iya
Hebat tenan jos Pak RT. Pak Warno iki jan jogete nganti kaya kerajang kubis tenan. Wah, jenengan duwe bakat terpendam kados ngoten lho Pak Warno. Hebat. Riyen nalika sawan wonten wayang wong riyen nggih dapuk nggih jenengan. Cakil. Cakil Anoman. Anoman. Lho jenengan dadi Anoman ya ora cocok. Apa enek Anoman buntute loro ora. Luar biasa. Trigonggo maling. Trigonggo maling. Maling komputer. Nggih, Ramayana nggih niku riyen. Wah. Nggih. Mentale saiki jek enek wah mesti gayeng. Ayo. Nggih. Sampun sedaya. Nggih. Monggo lanjut, Mbak. Cedetan sak